Muga sampean rong tau petukan ngono ya. Iya. Iya, muga nek yuyu ketok ya bobol galeng gak roh rupane. Lah setan iki bobol hidayah ora tau roh rupane ngono ya. Iya, setan itu segala hal yang menjadikanmu ingkar. Contoh, masih cah wedok, kok sampean dadi lali, sakjane pe kenceng dadi menggo. Lah kuwi cah wedok mau menjadi setan bagi dirimu. Sejatinya ora setan, tapi menjadi setan bagi dirimu krono itu menjadi pengalih. Jadi apapun yang menjadikanmu ingkar itulah setan. Setan itu sifat ini demit sing ngrajai sing secara visual dohire kuwi demit setan jin. Iku wis rada enteng dibanding sifat setan sing nang jerone awakmu. Segala hal yang menjadikanmu ingkar iku apa wae iso dadi. Lah nafsu ya ngono kuwi, segala keinginan, dorongan untuk menjadikanmu menjauh dan mendurhakai Allah itulah nafsu dan setan. Lah ngono kuwi lak bendina asline sampean petuk cuma ra sadar. Wis ngono wae ya. Sing ngati-ngati, becik, eling lan waspada. Elinga tujuanmu, waspada marang penggodamu. Assalamualaikum.